Sinden paling dirmis sak Indonesia. Kembang kopi. Ayo didampingi karo anu Mbak Ambar. Piye to? Piye aku kok melok bingung. Kembang kopi ana panjenengan. Aku melok ning kene. Heeh. Oke. Ben kowe anu ototmu ben rada lemes. Oke. Aku ki apal karo kowe kok. Cek ora keju. Akhir lungguh kesuwen ya terus gringgingen. Oh iya anjene. Ngantek pedes kabeh. Loh, ayo monggo. Sopo iki? Mbak Ambar. Anu Rina. Mbak Ambar wae. Iya. Audien lho Mbak sing ngakon lho Mbak dudu aku. Ora ngono lho rumangsane Saritol iki elek ngono apa piye? Saritol iki angkat bicara. Iya. Mosok meneng ae. Iki ning TikTok ana panjunan akeh banget kasunyatan ana, sesideman ana, wis akeh banget gubuk asmara ana. Mosok iya. Iki pandemen saka Banyumanes aku. Lah sing disawer kono aku gak umat. Tanggal 8 iki ya mayang ning Banyumanes ta. Ngoten. Ning tanpa yoga. Lho, ora ono. Wayangan kok tanpa yoga iki mbok piye? Lho, lah kene iki bon-bonan sing di omah. Nganggo DJ. Wayangnya ngene-ngene. Oh, wayangnya nganggo DJ. Ayo kembang kopi. Aja kesuwen. Ora ngono iki jane ngadeg apa ora lho. Kesuwen. Iya. Nduk ora. Monggo. Wis jangan lupa ditap-tap. Tap kanggo sandal wae. Iya. Oh, sing nonton akeh lho. Orang gawa tripod dadi iki ora tak panjer ning mburi. Ben aku iso maca. Aja ngombeni wae to, Mas. Lah ora ngono kok ngombeni wae lho. Wes. Masakno bae. Oh, ya. Jiro lu. Jiro lu. Ya.
ya aja ngono saben dina kowe kok maido rina wengi aku ra bisa ngasuh aku kerja kanggo anak bojo kembang kopi sampun. Iya. Tambah neh, Mbak, tambah neh. Oke, tambah napa niki? Manut. Guntur mancing iki ana panyuwunan guntur mancing. Biasane Mbah Taman ugi nyuwun lagu lho. Oh, biasane ngono ta? Nggih. Biar. Ayo tumben iki Mbah Taman kok ora ana ngetok iki. Juragane. Napa, Mbak? Lah nggih. Oh, kanca tani. Kanca tani. Nggih, diparingi kanca tani. Nunan ngono kae. Oh nggih, niki wonten nawala. Permintaan saking tuan rumah nyuwun gending, tayub. Boboyat. Dirogono sak. Dirogono sak Mbah Taman. Oh, tenan? Nggih. Wah, lah bunyi iki kok lomo temen Mbah Taman. Iya. Nggih, matur suwun. Saking ayo anjen luar biasa. Nggih. Biasa di luar. Ngangge bawa mboten, Mbah? Nggih, katur Bapak Yatman, Bapak Muji, Bapak Parnoto, Bapak Karto. Ayo. Angger entuk semangat kaya ngene. Hah? Mudho ning ndi ya, Mbah? Sing marani sing nyeluk yo gak ono ya, Mbah. Capek gunung wis diaturi mau. Apa iki mau? Parianyar. Kanca tani kok parianyar. Parianyar wis mau kok. Suwunane Mbah Taman. Suwunane Mbah Taman. Ayo kanca tani kok diaturi. Apalane Mbah Taman iki wis kanca tani kuwi. Mbah Taman karo diliri wah jajan enak tenan. Kalih ngunjuk bir, Mbah. Aja. Ora ngono marah ya rusak. Apa menawa kok. Ora bar tak tukokno jamu dhewe ya. Lah biasane ndayeng lho Mbah Taman. Nah, tak jamoni teh pucuk. Teh pucuk. Iki saking Pak Ane Elda uga nyuwun gending sambel kemangi mangke diaturi. Pak Mohari Wilujeng Dalu. Oh, Mbak Mohari rawuh. Nggih, rawuh. Wah, matur suwun, matur suwun.
saking sedulur salak ugi nderek memantau. Nyenengke kalis ing sambi kala iku banyu wis ing Gusti kawula kanca tani yekti saka Kuruna Agri Oga pentengi Mangga. Iyo Nyambat gawe awak saya senang atine iyo nganggo pos Mbah Taman yen iki jane nganggo pos ki ya karo nyawer ngono. Ora ngono wis bar menehi biru-biru mau apa? Wah ya ora juragan kok. Oh iya. Padake cah tipis rumangsane. Mbak Taman mau mantuk. Ketoke wis mantuk. Lho, nek ndi? Ora ana ning ngarepe. Bojo loro nggih. Nggih, bakdo niki nggih, Mbak. Iya. Bojo loro. Bojo loro. Saking kulawarga Mayong. Nggih.
sampun, Mbak. Nggih. Menika anu Mbak Ambar. Cih. Nika wonten panjenengan saking Mbak Sumarti saking Mayong. Nyuwun gedeng bojo loro, putra saking anu apa kuwi Bapak Sumani. Oh sing nyuwun teng ngajeng mau ta? Nggih Mbak Sumarti. Niku Mbak Sumarti. Nggih. Nggih diaturi. Oke. Bojo loro iki ana panjenengan saking kanca-kanca saking Atik Atok. Apa? Apa iku? Anu sambal kemangi. Yang penting jangan lupa di tap-tap layar. Tap-tap ya. Tap-tap pakai sandal boleh. Oh, tap-tap pakai sandal iku didudul-dudul driji ngono kuwi. Ya ora apa-apa lah sak senenge wong. Bocah kok ora pengalaman. Tap-tap karo ngono kok gak oleh. Sing didudul apane iku? Ayo layar HP-ne. Yo. Suwen to.
Iya. Sampun katuran, walah menika sampun paringi bebungah. Matur suwun sangat nggih Mbak nggih, berkah barokah melimpah ruah. Sing jaipong bareng-bareng ketemu ledek terus le ngendang le mempeng. Jan matane, matane ha. Beda karo ndek iki. Ah iya. Jauh. Bar tok jamu iki mesti. Iya, ini bengi jan kaya matane tenan kok. Ah saiki rada mempeng. Aku ora melu-melu ya. Abar dilewek ledek dene. Malah kaya ora tau nem anjen ndomem ya padha wae ngono iku, Pak. Aku biyen ora ngono kok. Langsung bres. Lah dalah. Malah saya. Oh, nek mau tak takoni nek apakno aku. Ora tak apa-apakno le goblok aku. Lha ora ngono anak sampean ora remuk kabeh. Ya bodho, jane kudune ora ngono, langsung tengi ngono. Lah warahane ngene. Sesuk turuti. Ya, nek aja kesuwen. Aja kesuwen. Badan iki pripun? Anu karo diajeng Saritul ya. Nggih, Saritul. Heeh. Nggih. Mangga, ora ngono kok nyeben ayo. Aja kesuwen ndungu. Ayo, mbakne mama. Aja kesuwen, langsung ngadeg cak. Cak. Biasane kaya biasane. Ndang saset buat langsung cak diodot. Lah. Kaya sing jaipong. Monggo jek keliwat-liwat. Kaya sing jaipong bar dilewek. Entek kowe. Seremuk-remuk bosok lakon kowe. Matane ngono. Iya. Iya. Ora apa-apa, canem ngono. Ha iya canem pancen ngono. Pemene ora ngono gak nyeni blas. Ya mung teknike iki sing ora canggih ngono. Aja nek anut sampean iki aja. Nggih, niki Saritul sudah di sini. Ya. Ayo. Gendeng tayub neh. Tayub. Tayub, Lek. Lah, iki mau ngombe pirang botol? Kaya melok mendem. Tembangin apa? Moga. 8, Lek. Gudril 8 apa anu 8-10 jaran dor mau sing urung. Lek, 8-10, Lek. Ya, 8-10 guntur mancing ya urung. Iki urung. manggo bagai jamu tambah. Lho layak kok kaya ngene modele. Ya, 8-10 ya aja kesuwen ya. Aja kesuwen. Samset buat ya. Rikata sang katut kaca kinang mapak arga suta Mas Wahyu, selamat malam Sugeng Dalu. Pak Nur Ali, monggo. Nderek beksa.
Matur nuwun, matur nuwun. Menika wonten awala Bapak Sariman, Bapak Sarimun, Bapak Nur Ali, Bapak Yeni, Bapak Karto munggah panggung. Wes ya. Beksa. Beksa. Bapak Karimon. Sarimun. Bapak Karimon lajeng sinten? Sarimun. Sarimon. Bapak Sarimun. Nggih. Lajeng sinten meneh wau? Ala pokoknya sapa sing gelem ngono lho ndang munggah. Iya, wis pokoke cak. Sapa sing gelem? Aja kesupen. Mbak Bapak Jona. Nggih. Pak. Ya, gendine napa? Gendine tayub maneh. Pak Sariman nggih. Bapak Sarimun. Nggih, Sarimun. Heeh. Bapak Kasto. Ora kok keliru terus aku ya. Bapak Yeni. Gendinge apa tayupe? Tayuban meneh. Apa nanti lho? Tak kandhani tinggal ning omah. Alah. Lah kok dicoraki. Payane sitok iku dikandhani angel lho. Dikon ninggal ning omah aja kok gawa jejak. Sampun wau, Mbah. Oh nggih Bapak Sarimun. Gendinge anu Cakra Negara jare itu. Panyuwunan saking Bapak Sarimun. Gendinge Cakra Negara. Heeh. Oh. Ya. Cakra Negara. Panyuwunan saking Bapak Sarimun. Ya aja kesuwen. Aja kesuwen. Ayo, satset buat ya. Iya. Mangga Bapak Sarimon. Bener toh, Pak? Nggih. Pundi piyayinipun? Mangga mriki, Pak. Jare mau naik panggung toh? Mas Yasir beksa. Wani piye? Monggo tambah setunggal Bapak Sumani. Iya. Empun cekap ya. Apa setia nek lakon.
Ingkang kaping kalih gubuk asmara. Sapa? Ingkang nggih, monggo. Ayo. Gentos anu Mbak Sunarse. Ayo. Gubuk asmara. Sak panggung, sak panjake. Biasane ku teng jam 12 jale mangan. Lagi jam 11 iki, ora to. Setengah 12 iki.
keyang kentil kentil keyang keyang kentil ke ala keyang ke kentil ke antil keyang keyang kentil nyanding ala kaya ngene mas rasane tempe iwa ora dibumbu rawat kaya ngene rasane wong ra duwe dina wengi tansah ditonton timun dhewe seris ngalamun ara wis ala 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 kaya mas ala ala kentil ala keyang de kentil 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 keyang termorati belanja watane rambut tinggal iya sampun Pak nih sampun balik sampur tanduk isih kepingin tanduk Pak tanduk dangdutan peng telu matur suwun Mbah Sarimun anak peng telu udah diwolak walik maneh sing penting sawerane aja kesuwen anu Mbak Fitri pripun nggih kembang kopi pripun nggih kembang kopi nggih tambah sak gending neh kembang kopi nggih tapi
turun ke kali dari mana datangnya cinta ala ya mas ya mas ya mas dari mata nyampe ke hati menerame kemandung amandung ayana tranquile ambos sisi perahu cilik tak gender ke banyu bisa gede dadi tukang perahu bayarane satu switek matur nuwun ya Nduk Fitri. Mudhun tak aku gak disangoni iki mau, Pak. Oh, ora disangoni. Kak. Nyuwun Bapak Yatman. Ya iya wis dibayar. Heeh. Iya. Heeh. Menika anu Nduk Fitri. Pripun? Iki ana panyuwurane mau kembang kopi wis diaturi podang kuning. Ingkang beksa Bapak Yatman, Bapak Sulan, Bapak Muji, Bapak Mostari. Broto Seno no Kembang apa? Kusuma Wijaya ndak ada playernya kan? Ah nggih Broto Seno nganggo player ora iso. Pokoke full nganggo gamelan. Klasik. Ndek mau ning kidul wis full dangdutan. Ayo. Genti ning kene full gamelan. Nggih. Iki jane alok disewakno player. Ayo. Ya ora ngono, panyuwunan. Nggih. Anu Bapak Sumani menika klasik nggih, Pak nggih. Panyuwunanipun klasikan niki nggih. Dadi nyuwun ngapunten. Menika ingkang minggah Bapak Yatman, Bapak Sulan, Bapak Muji, Bapak Mostari munggah panggung gendhingipun podang kuning. Mau kembang kopi wis diaturi. Saiki genten Gubuk Asmara sampun. Gubuk Asmara sampun. Podang kuning nggih sampun. Podang kuning ugi sampun. Oh, podang kuning sampun. Nggih, sambel kemangi sambel sing dereng. Oh, sambel kemangi. Karo nganu, satriya ing Jodipati. Ah kaya ngono kuwi bareng. Kak Gending Tayub to. Niku Guntur. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Guntur mancing uga urung. Oh, nggih. Niki diparingi Guntur mancing. Nggih. Niki kita enten sing beksa. Napa mboten? Kadose ngoten, turene tesih wonten.
Pripun Bapak kesenten sing beksa? Niki nawala ingkang minggah ingkang beksa menika Bapak Yatman, Bapak Sulan, Bapak Muji, Bapak Mostari. Oh, Woi sampun. Woi, Pak aku De Yatman wis langsung munggah. Anseh. Oh. Wah, ya genah nek Bapak Yatman. Wis pokoke sregepe dak umum tenan, matur nuwun tenan. Mau awake dhewe wis sowan ngene Bapak Yatman, disuguhi barang dengan. Ah iya, heeh. Matur nuwun. Sembarang ana niki wau nggih. Ah nggih, pokoke cak-cek aja kesuwen. Aja kesuwen. Iya. Aja kesuwen. Pokoke ning kene aja kesuwen. Say
ingkang kaping kalih. Ah iya. 8-10 jaran dor. Oh nggih, monggo. Aja kesuwen wis kuat-kuatno soal wis. Sigarane ayo bangun ra negarane yo riris arada agenis riris arada jiro ngetan bali ngulon pipimu ana upane atimu piye rasane marang katresnanku jaman semono nalikane isih padha tresno ing saiki kowe yang ngerti aku emas rasane ngati ora nyono sarta ora ngira yen tak kabeh isih padha tresno. Tangane jepapan sore-sore kadang bulan ayo kanca padha dolanan arep-arep
matur nuwun. Iya. Ah nggih, mboten napa-napa Pak Dayatman, wis mboten napa-napa. Iya. Heeh. Pripun macange? Niki sampun nggih. Tesih matur sing nayub malih, Pak. Mbah Yono dereng. Oh, Mbah Yono dereng. Mbah Yono nek sampean rene kok nyangoni kudune susuk rokok. Ayo Mbah cepet sangoni Mbah Susuk cepet rokok. suwan ndoro Mbah. Mbah Yono. Saestu niki melih. Emah. Nek emah ya ra sida. Dek niki mau nyangoni lho Mbak Fitri. Kuat-kuatno ya, Sol. Iya. Pripun niki tesih napa sampun? Pripun Pak? Malih tampun. Tesih napa nutukne lakon? Lakon. Suara terbanyak nutuke lakon kadose. Bratasena wae. Bratasena iku nganggo player lho, Pak. Budalan, Pak. Lakon, Pak. Lah napa nyuwun gedhe napa, Pak? Budalan, Pak. Sri Uning. Sri Uning terus. Sri Uning mau wis apa urung, Mbak? Sri Uning terus. Wis. Oh, sampun 8-10 mau ya lagi bar. Jan Sri Uning 10 sampun. guntur kembang kopi ku ancen laris lho macange. Kandhani kok. Sing ngarang gending iku pancen jan peng-pengan tenan. Kopi daawu. Kopi kopine. Wah, kok gak tekan kene. Jane no sawer-sawer Lho, kopi lho, aku lho. ya gelem lho, Pak. Langgananku kopi ndak awu daleme Mas Yasir. Selanggan aku kuwi. Jarek lurek, Pak De. Oh, nggih. Oh, Pak De Yono Sander nggih, matur nuwun. Nggih. Jarek lurek, jarek lurek. Anu. Ono kae. Oh, Mas Ganto? Nggih. Mbak Taman monggo kula aturi beksa. Mbak Taman. Monggo teng ajeng, Mbak. Niki monggo, monggo. Amung setunggal. Mbak Taman kuatir nek dijalui saweran. Mulane rawani munggah denen. Mbak Taman monggo, Mbak Taman. Kali Mbak Taman monggo, Mbak Taman. Mriki. Jiro lu ora apa-apa Mbak pokoke sarungan ora masalah pokoke. Wes yang penting ikut berpartisipasi. Barat Matya Srimo la Prabu Pancala jarek luring lan bibir
Oke, Mbak Kariman matur nuwun. Lirik-lirik yen ketemu sapa wae mesem-mesem agawe renyane ati iku pratana wanita sejati sapa pria kang ora kemati sapa wanita kang asam benci hati kusumane hati iku kang dadi mama ngati Ya, ya. salukune wong Jiro mah lu dipikir raja jare lore lami piro kebayang lirik-lirik yen ketemu sapa wae mesem-mesem agawe adrenyone ati iku pratana wanita sejati sepatan pria kang ora kemati sepatan wanita kang asam benci hati kusumane ati mubeng ya iku kang dadi mama ning ati jam piro iki Pak Yono jam 12:30. ora apa-apa Pak bar iki sunat ya lan kok kowe panik enak ngoro apa ya mikir kae keting guling nyambut gawe panik kuwi luwe penting Iki ono saben dina kowe kok maido rino aku ra bisa aku kerja kanggo warga Paribesan pengin tak kere rana amalongkra ora tarasana amakarya akele pangupocinma kanggo nyukupi kebutuhane kula wae
Matur nuwun. Oh nggih. Nek babar Roro Jonggrang Gelang Kalung. Oke. Lah babar saking Bapak Sarman. Roro Jonggrang Kembang Kalung. Niki Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Aku sarungan mau isin aku. Ate isin ora. Oh, Gelang Kalung, nggih, Gelang Kalung. Saking Bapak Sarman. Bapak Sariman nggih. Leres sih. Bapak Sarmani. Ha nggih. Ya wong boleh Pak Yono selater sing dalan kok kene. Kuat-kuatno ya, Mbak. Kuat-kuatno ya, Nduk. Wis ketok rambuté kok. Wis enake dadi protokol iki. Ya. Jiro lu Gelang kalung setampa lekane sampai semana ya yo
Iya. Ora. Ora apa-apa. Duli ra pakate. Nganggo kathok kok dadi tak masalah. Niki ngados pundi? Pripun? Pokoke dikuat-kuatno. Nek ora ana panyuwunan nutukne lakon mengko goro-goro dibacutke. Niki pun mboten wonten panyuwunan napa wonten Iki mau panyuwunan? gending tayub mulai jam 10. Ha iya. Nggih. Oh, lakon Pak De. Oh, nggih. Anjir Nggih. lakon Matur suwun. Niki lakone Wahyu Sandang lawan pangan. Wahyu wis pokoke tenan, make nganti pol lakon tuntas rampung sak rampunge. Ayo. Yuk. Hey